Ing ngisoring wit gedhe iki sumilir angin gawe rumesep ing ati. Swara manuk kaya ngidung ngagungke asmaning Gusti. Sadurunge aku krasa abot, saiki aku eling Gusti ora nate ninggalake. Saben pacoban sejatine ana pitulungane, wong kudu sabar lan tetep ngarep marang karsaning Gusti. Sebab sing tansah eling lan percaya marang panjenengane bakal pinaringan dalan pepadang lan uwal sangka pacoban.